Ini nanti agar tujuannya ketika ada kotoran yang belum bisa keluar, biar bisa keluar. Kalih niki tangan sing kene ngetokno kene. G meluruti dadane niki. Mulai ngingik ya ben ndang metu pisan. Nek ngompol apa anu wis ben ndang metu, dipluruti teng mriki. Bon, paham ya? Setelah itu baru diposisikan kembali ngeten, heeh. Posisine rada dhuwur kene. Dadi mulane niki dituki bantalan sikil, biasanya enten botone, dadi ben rada posisine agak napa dhuwur sirah. Berikutnya ya. Ini tetap ora enek anu iki. Apa jenenge? Jarik. Kan sing duwe jarik. Pali ndek ora tak omong. Wis gak apa-apa. Lenten ya, enten jarik gak apa. Kalau nggak ada nggak apa-apa. Nah, jadi ini pertama disiram rata ya. Wis pokoknya ojo biur-biur ngene ya. Jadi yang penting diratakan. Niki biasanya masyarakat sudah mengetahui teori niki. Dibiuri terus bareng ngoten nanti diberi sabun, pokoknya dihilangkan kotoran-kotorannya, semuanya dihilangkan. Posisi kalau bisa ini tetap tertutup, terutama auratnya gini, Sidratul Muntaha iki ya. Ojo dibuka ngono, ditutupi lah. Tapi kalau sulit nggih dibuka, tapi lek iso tetep ditutup. Beberen kerudukna selain kepala. Nggih. Jadi ini nanti diguyur semuanya, set roto ya dengan air. Itu airnya biasanya sudah disiapkan oleh masyarakat, yang mana di situ ada air yang disertai daun kelor. Nek teng Arab enten daun widoro. Sebenarnya teng mriki pun enten. Sampeyan nek pengen ngerti daun widoro sampeyan tuku online enten niku. Nggih, daun widoro. Niku dengan air, kemudian dibersihkan dengan sabun. Terus ini posisinya juga selain posisi begini, nanti diiring nih, diiring ini. Nah. Nah, diiring rene karo kene dikosoki. Nah. Dikosoki semuanya. Dikosoki kotorannya yang sampai bersih, kemudian nanti juga diiring rene, iring-iring. Nah. Diiring nih. Nah. Gimana ya? Intinya diratakan, dihilangkan semua najis, baru nanti dikembalikan lagi. Nah, setelah ini selesai, proses penyucian najis dihilangkan semuanya, setelah selesai baru diwudhoni. Carane wudhu sama dengan kita wudhu, yaitu membasuh wajah, kemudian tangan, kepala, terus kaki. Nah, itu yang ini ya. Niku sunnah baca niat. Kula manggihi niate teng nggene kitabe Mbah Khalil Bangkalan. Iki jarang sing duwe. Nek pengen ngerti teng griya enten. Tapi sitok guran ora tak dol. Niku enten karangane Mbah Khalil Bangkalan. Pegon Jawa napa kados e. Niku niate Nawaitul wudu al masnuna lihadal mayyiti, niku kalau laki-laki. Kalau perempuan, nawaitul wudu al masnuna lihadhil mayyitati lillahi ta'ala. Niat ingsun wudu sunnah krana iki mayit. Niku bacanya itu disertakan pas niki bojor wajah niki. Niku aja gawe banyu sing gentong-gentong niku ya. Usahakan gawe selang nika. Biasanya memang di lingkungan sini disediakne selang. Jadi airnya niku harus suci dan mensucikan. Jadi gawe banyu selang nika. Utawa lek ora enek selang, sampean njaluk gembor. Ngerti gembor? Nah, gawe gembor. Jadi niku mangke dikocorin. Jadi yang penting tujuannya airnya ini harus air yang tohir mutahhir. Niki nawaitul masnuna, nawaitul wudu al masnuna li hadzal mayiti sunnatan lillahi ta'ala, sret, baru terus tangane iki dibuka ngono. Tapi lek upama wedok ya aja mbok buka, ngene ae, dinceng ngono ae ya. Di nganu, mbok dikira-kira karo kepala, kuping ora apa-apa, terus kaki. Setelah ini baru ini kan wudhu. Setelah wudhu kita basuh seluruh anggota badan dengan niat mandi. Mergane prakteke mandi niku sunahe wudhu dhisik. Sedangkan awal tadi niku cuma menghilangkan kotoran, najis-najis dihilangkan. Jadi cuma biasane wong-wong njaluk Pak Mudin dhisik, nek Pak Mudin dhisik upama sampean bagian dhisik ya grujuken tok sret, bare di upakara wong desa, biasane Pak Mudin terus ngalih apa? Ngerakit niku. Napa nih jenenge? Kafane. Setelah selesai ngerakite selesai, kene lek mandikan juga selesai, baru Pak Mudin balik maneh niku wau, mudoni, bar mudoni terus ngedusi. Wudu selesai, baru kemudian nawaitu ghuslan lihadzal mayyiti lillahi ta'ala. Niku. Nawaitu ghuslal lihadzal mayyiti utawa lek wedok lihadzil mayyitati lillahi ta'ala. Didusi, diratakne kabeh ruwata, golek perlu ya diiringne, dibasuh, itu selesai. Upama gak apal niate, ora mbok niati ya ora apa-apa. Yang penting sebenarnya ya aqallul ghusli, paling sedikitnya memandikan, yang penting kotoran dihilangkan, kemudian disiram dengan air yang suci mensucikan rata, wis cukup. Itu paling sedikitnya. Jadi umpama banyune sithik, gak enek gentong-gentong, ya wis sampean gawe panturan kuwi mau, selang cor ngene, selesai, wis diangkat kenging. Dadi ora usah njaluk rena-rena, karena kadang ada lek lingkungan kita air mudah, tapi lek sampean ning Pacitan, ning pegunungan-pegunungan kadang sulit ya. Jadi aja terus ngwengkel panggah koyok ning kene kudu banyu melimpah. Dan yang penting intinya air disiramkan ke semua anggota badan mayit rata, itu sudah mencukupi memandikan mayit. Bon, paham ya? Ada yang ditanyakan mengenai memandikan? Monggo. Kalau nggak ada, kita lanjut dengan mengkafani. Nggih. Nggih, tetap. Jadi wajah, kemudian tangan, kepala, kaki. Niku yang rukun. Upama sampean apa jenenge mbok isui dhisik tangane yo ya gak anu. Tapi proses apa wudhu itu kan wajahnya. Jangan kumur asline kan ya sunah. Tapi untuk mayit ora usah dibuka terus dikumuri. Ya. Dikenekne sret, gak usah. Karena khawatir kemasukan air palan nggih. Wis gak usah. Jadi wis biasa ngono mawon. Dadi wajah wis ngene wis ketok, wis don ae ya, persangkaan kita. Kan lebih lebih ketok genah ya. Beda karo awake dhewe wudu dhewe, kadang kan gak patek genah ya, wis yakin, apa maneh ning ngene iki, oh wis rata, ganti sirah pun cukup. Pun ya, enten malih, monggo. Nggih. Mayite? Oh, kalau nggak utuh ya yang ada di situ. Maksudnya pisah anggota badan nih. Dimutilasi. Kalau bisa dimandikan, tetap dimandikan. Kalau memang kalau dimandikan nanti malah akan timbul bahaya, ya gak usah dimandikan, ditayamumi. Seperti lele mutilasi, pokoknya barangnya enek, nggih tetep digrujuki sitok-sitok. Pokoknya kabeh kena anu nggih dimor dadi siji teng mriki. Tapi kalau memang engko lek diumbah malah getihe teko ndi-ndi ya ditayamumi mawon. Contoh seperti wong sing kobongan anggota badane lek di anu banyu engko malah ketok mlewek-mlewek. Niku ditayamumi. Carane tayamum ya tayamum biasa. Nawaitu tayamuma listibahati sholati lillahi ta'ala. Niku di apane? Gawe lebu diusapne kene terus mungkin kedua tangane. Dan nggih. Dan enten malih memandikan, enten nggih. Tapi krungu ya, walaupun enek anu. Dan kon minggu ae, penaken ngono. Kita lanjut, yaitu kita ben ngene. Mengkafani. Monggo bagian panitia, sampean sing nyuweki ya ora apa-apa. Diukur dhisik dhuwure sak pira wonge. Enggak, sampean gletak kene dhisik. Munggah dhewe ora apa-apa. Enggak. Ini diperkirakan ya, bagian atas dilebihi satu sakilan, bawah juga begitu. Insya Allah pun cukup nih, nggih, digawe mocong. Di sakilan atau lebih di anu. Ini caranya nyobek, digunting sithik ngene. Sampeyan gunting. Nah, terus langsung ini dibatek mben kenging. Yakin, pokoknya yakin ya wis rata lah. Wis mudhun maneh. Gur ge ngukur. Ini kalau laki-laki yang seperti ini 3. Nah. Nih. Terus iki tarikan rene. Enggak, iki ditarik rene. Iki. Wis, iki diketok. Ya wis suwek. Untuk aqallul kafni, paling sedikitnya kafan itu sebenarnya yang penting ada kain yang sudah bisa, mungkin mawon, yang bisa untuk menutupi seluruh jasad mayit. Nggih. Upama ora enek ya, upama enek kain sak lembar, pokoke iso nutup krep ya wis cukup. Ora usah sampean ngongkon apa jenenge ahli warise kon tuku kafan sampai kon utang-utang ngene, mboten usah ya. Ketika adanya memang sedikit nggih, ini sak entene. Nek upama enek akeh ya kita gunakan. Dan untuk laki-laki ini butuh 3 lapis utuh, itu 3 lapis, ditambah kalau ingin sempurna ditambah imamah, imamah niku serban, dan ditambah baju kurung khamis. Kalau untuk perempuan ini 2 lapis ditambah khomar apa kudung 1, kemudian komis baju kurung kalih izar tapih, berarti semuanya sama jumlahnya 5. Niku lek enek, lek ora enek sing penting meratani seluruh anggota badan. Nah, niki mergo enek ditambah malih. Wis. Niku imamah. Entek. Iki pira? Iki 2, 3. Kuwi sak pira? Wong ngepres iki mau. Ki wong wedok lah ya, ben nganu. Enggak apa-apa kuwi. Berarti ini iki tok-toke mayite wedok ngene ya, ben nganu. Mergane kurang ya, kurang sithik. Ini kemudian membuat napa jenenge baju kurung. Dilihat ya proses baju kurungnya. Sebenarnya baju kurung niku mulai leher nggih, sampai ke bawah. Nah, sampai pol ngisor ya pocong sikil sebenarnya ngoten. Cuma prakteknya biasanya tiang-tiang nggih gur teko pusar gini. Itu pun separuh, sing ngarep teko puser, sing mburi rada apa? Rada munggah, kayak tukang tinju aja. Jadi seperti ini nekuke ya. Jadi ini yang panjang untuk yang bagian depan, yang pendek untuk belakang. Seperti ini, kemudian dilipat, diambil posisi tengah, kemudian di sini dilubangi. Ngeten iki. Ngeten nggih. Iya. Terus enggak ini. Ya, seperti ini. Kemudian bagian depannya Niki dithuki gulon ethok-ethoke. Jadi disuwek, tapi ora usah dawa-dawa. Ngeten. Ya, seperti ini ya posisinya. Jadi yang depan ada lubangnya, tujuannya nanti lehernya biar biasa masuk. Berikutnya ini baju kurung, ini untuk tapeh ya. Sebenarnya tapeh kuwi ya mulai pusar sampai bawah. Cuma prakteknya biasanya kaya iki mau, kafane ngapret iki mau, berarti sing penting enek syarat ngono ya. Ya, dithuki. Ini sudah nyukupi, terus ngethok sithik digawe tali. Kuwi barang. Oh, kuwi cukup. Sampeyan ngethok buat 3 tali. Aja ngombo, kuwi didadekne loro. Ha. Nih, kurang 2. Karena yang tengah, yang kena disambung. Nggih. Pun. Untuk praktek awal, jadi nanti ya posisi mayat dimandikan, proses di sana proses dimandikan, Pak Mudine utawa sampean sing bagian mengkafani niki berusaha untuk nugeli niki wau, golek kanca nugeli bareng, mungkin kemudian ditata teng mriki. Lek nata wis mari, ning kono tinggal diwudoni karo dimandikan sempurna. Dan ini prosesnya ini sambungan di situ. Pertama kita letakkan tali bagian atas, atas satu, bawah satu. Setelah ini yang enggak. Kain yang tengah. Kafan yang sempurna ini kita letakkan ya. Posisine ngeten. Agak nggih rada rene, rada minggir. Posisi yang bawah agak melebar. Nah, iki tujuannya napa? Iki engko lek wonge gendut ya, ben tetep cukup dike ngerangkup seluruh badan mayit. Nek gur sakmene ya kena ae. Nah, dan yang satunya agak ke sana yang satu. Dawan nggih, urutannya. Bon. Jadi prosesnya melebar bawah ya, bawah agak melebar. Tujuannya nanti agar bisa mencakup semua badan mayit. Kalau 3 lapis, seandainya 3 lapis untuk yang laki-laki, yang satunya itu diletakkan di tengah. Seperti ini. Kalau 3 lapis. Ini cuma 2 lapis, prosesnya seperti ini. Pun. Paham ya untuk yang 2 lapis? Kemudian, ini mau bagian apa? Ini baju kurungnya. Nah. Setelah ini semuanya selesai, yang lapisannya ini selesai, baru kita Letakkan baju kurung. Jadi yang awal tali paling bawah, kemudian lapisan utuhnya yang kedua, yang ketiga adalah baju kurung. Baju kurungnya posisi yang bawah itu kita tata, yang atas kita letakkan di neng pinggir ya, yang pinggir. Di pinggir tujuannya ini nanti kita telangkupkan ke sana, ini ben nutup badan. Nah, ini posisi seperti ini. Setelah ini kita siapkan serbannya ya. Kalau ini ada apa nih, jarik ya. Ini diletakkan mulai pusar, yang penting bagian pusar. Ini pusar rada ini sini. Bon. Setelah itu baru kalau laki-laki disebut serban, kalau perempuan disebut kudung. Niki diletakkan di posisi tempat kepala niki. Terserah niki tiga, segitiga ben koyok kudung tenan. Nah. Ini seperti ini. Bon, untuk peletakan ini paham ya urutannya. Jadi urutannya pertama tali, setelah tali baru lapisan yang utuh. Setelah lapisan yang utuh kita letakkan yaitu baju kurung dan jarik. Yang terakhir adalah serban. Serban atau kudung, kalau perempuan kudung namanya. Bon. Ya, berikutnya baru ini golekne minyak wangi, karena ini minyak wangi biasa nih disemprot nih ini. Jadi ini diberi minyak, disemprot biasanya wis disiap nih oleh ibu-ibu nih, disemprot nih, diberi minyak wangi, baru nanti mayitnya setelah dimandikan langsung kita letakkan di sini. Munggah dhewe ya, nang munggah. Nah. Oh, jutul. Oh, enggak. Linggo dicek. Nah. Ya. Mergo jutul iki. Ya. Nah. Rodok mundur sithik. Iki sing kenceng ngono. Mayite ora kena ditata iki. Nah. Kayak mau napa? Kalau apa? Jarik. Ini posisi ya, posisi dari pemandian. Ini posisinya tetap masih seperti ini. Ojo mbok buka ngono ya. Mengko ya ketok porno ya, tadi gak boleh. Jadi harus ditutup. Ditutup. Terutama bagian kepala ini ditutup apa-apa. Nanti kurang tali mana. Untuk awal ya, ini taline kurang ya, gak apa-apa. Niki ditaleni jempolane biar nggak megar. Nah, talene ana. Aja ditalipati ya, wae di bet-betno ngono tak. Pisan ngene. Wis wis. Nah, seperti ini pokoknya ditaleni ben gak mlayu. Engko sangare mlayu dhewe. Ini ditaleni ben rapet, ini kita tutup ya. Tetap posisi ditutup. Leh, tutupe mau apa ndi ketokane mau? Ketokan segitiga mau. Kene. Oh, ini kedolanan ini le. Iki dirogohne, ditutupne kene iki ya. Ya, gini iki. Ben. Berikutnya engko tapi tekan jero, oh, gak ning kene iki, dilebokne tekan jero. Ya, ini biasanya di masyarakat niki pun disiapi kapas dengan minyak wangi. Wis disiapne tre karo ibu-ibu. Jadi wis mesti enek. Ini nanti semua anggota badan yang berlubang dan sing ros-rosan bagian ini ros-rosan dan juga tempat sujud semuanya diberi kapas. Ini tata cara teng kitabe. Upama ora enek kapase ya wis gak apa-apa, ora wajib ngoten. Upama enek kita siapkan dikenekne. Nah. Kupinge ya. Ben gak krungu sapa-sapa. Semuanya nggih, kabeh dituki ning lho, lha iki kok mayite ngeten. Kalau disendakepne kene, upama ora sendakep nggih kenging. Kaya iki mau sendakep iki. Wedi bali. Ya sendakep ya, sendakep. Nah, sendakep kayak salat nika. Lek kenek, lek umpama gak kenek ya gak apa-apa. Nggih, mboten wajib. Jadi niku disendakepne. Kemudian pokoknya semua anggota badan terutama tempat sujud niki dengkul kabeh niku dituki kapas. Ketok-ketoke dituki kayak jero. Digrayai. Engko sing mbeleh iki kudu mahrame ya. Engko ora mahrame grayah-grayah kenekane. Ya. Niku. Niku. Jadi semuanya diberi kapas secukupnya. Kok kapasnya turah wis delehno kabeh ora apa-apa, daripada diguwak mubazir mending kan mbon enten minyake eman-eman. Ya. Setelah itu ini kita lakukan dikudungi. Wis mesakne iki ya. Iki rada dibuka ya. Ya ini kita kudungi. Ini tetap ya posisi ini tetap. Ini ditoto amrih ora ucul ngoten. Dingetenaken. Baru kemudian ini ya bajunya kita masukkan ke sini. Masukkan sini. Kemudian ini tapi. Nah, kita masukkan ke sini. Dipegangi, ojo rapet-rapet, dipegang. Tapi alon-alon, ini kalau mbok buatek biasane brodol apa nih? Kapuke mau, ya wis. Kono di kambek digoceki. Nah, sehingga nanti anggota badannya tidak ada yang kelihatan. Nggih, di nek kena di anu. Bon. Baru berikutnya niki. Kowe ngene. Yang ini. Nah. Di punggana. Dibatek iki nih. Sing taline jempolan mau dicopot. Wis copot. Nah, dicopot. Ora iki sing ditaleni. Yang ditaleni pucuke ya, nggih, ngeten. Ini kono dibatek. Rodok bateken. Bateken. Kaine dibatek. Terus batek. Nah. Hop. Bon. Bon. Jadi seperti ini prosesnya. Mesakne rambekan. Bon. Bon, paham ya? Terus ini kuwi ditaleni taline tali sing kena di tali wangsul lek ngarani wong Jawa. Talenono ya ora apa-apa. Kerwingeten ya. Ora lek cethuk malaikat. Kemudian ini posisinya yang bagian tengah rodok miring, rodok rono. Nah, posisi agak miring. Nah, iki untuk dhuwure tangan sing kono. Nah. Rodok bateken, bateken. Rodok diangkat to? Ngangkat to? Nah, bateken, bateken nih. Terus. Bon. Nah, ini dilihat posisi naleni sing tengah. Niki aja sampai salah. Posisinya lek naleni niki posisine ning kiwa ya. Posisine niki taline niki. Aja ning tengah kene, aja ning tengen. Karena apa? Ini nanti tujuannya ketika dimakamkan posisinya kan miring ya. Miring madhep kiblat, kepala kan di utara. Niki mangke ketika posisi miring ke kiblat ke barat, iki posisi simpul niki manggone neng dhuwur sehingga nanti mudah untuk dicopot. Ini kalau lek sampean keliru lek naleni neng kene, iki kangelan. Ya isane gawe arit terusan ya. Disegrek kon dhuwur ya gak apa-apa tapi ngerepoti. Ya mending niki dan posisinya agak miring, tujuannya miring niki tangane ben iso ketalen niki, ben ora apa begar. Jadi posisinya ngeten. Entalen nang kene. Bon, nggih. Nah, seperti ini. Ini sudah selesai proses kita mengkafani. Bon, ada yang ditanyakan untuk kafan? Monggo. Gak ya, ngukur ngene. Pokoknya intinya ngeten. Sampeyan nengko lek upama lali proses iki lali, sing penting apa? Sing utuh iki mau iso nutupi seluruh badan. Wis ora usah ribet-ribet engko lali terus tak goleki kitabe dhisik dadak ngono ngebel kula barang dadakan. Oh ya ribet nggih. Yang penting bisa menutup seluruh anggota badan niku pun mencukupi. Nah, pun. Pun gak ada ya yang ditanyakan. Berikutnya untuk mensolati untuk mayit perempuan nggih pas posisine ngeten. Teng kitab apa niku? No, supe kula namine. Pokoknya posisi mensolati mayit itu kalau untuk imam dan juga munfarid, munfarid itu orang yang nyolati dewe. Posisi kalau mayitnya perempuan niku kepalane mayit posisine di kanan imam. Jadi ngeten. Pas jadi kepalane neng lor ngono penake. Kalau di Indonesia teng lor ngeten iki. Terus posisi imam atau munfarid salat dhewe niki posisine niki kenceng kenekane apa ya, pinggul wetenge niki posisine. Jadi seperti ini, kepala di utara, kaki di selatan, terus posisi imam di sini. Dan diusahakan minimal tiga makmumnya tiga baris. Tapi lek wong telu aja mbok jejer siji, loro, telu yo. Yes, upama enek wong pira, 12 ya di nganu. Pokoke menjadi tiga baris, papat, papat, papat. Lebih banyak barisan lebih baik. Nih. Kalau ada 40 malah kayak dongane wali. Tapi untuk mayit laki-laki ini posisinya kepala di selatan. Nek lanang niki posisi kepala di selatan, kemudian umpama iki kepala nih, posisi imam atau orang yang sholat sendiri itu di dekat kepala teng mriki. Kencenge kepala niki. Niku untuk mensolati. Kok mesak nih. Bon. Untuk mensolati seperti itu prosesnya. Jadi upama, Pak, upama kepalane ning kene gek arepe nginger-nginger angel. Upama iki kadung laki-laki posisi ning kene gek omahe ciut diubeng-ubengene malah kangelan, bene ngene iki ora usah diunyer-unyerne, mboten ana apa. Ora wajib ngoten ya. Jadi memang kaifiyahnya seperti ini, upama ora wong ini gak apa-apa. Mboten ana apa. Kalau niki ning gene keranda, ning gene apa jenenge? Bandoso, diusahakan niku bandosane aja dikunci. Maksudnya kan ditutup ngono ya. Aja ditaleni dhisik. Asline kalau ditalenono ya ora apa-apa. Cuma kaifiyahnya niku mboten asal ditutup, mboten asal dikunci. Terus upama ora ning ngarepe dhewe, nang kono wis rame, umpama ning asrama kono, gek wonge kebek kae, aku gek ndang pengin ndang mulih umpama ngoten. Pengen nyolati piye? Ya wis, sampean salat ning kene gak apa-apa, Allah Akbar. Mboten ana apa. Ya. Sing penting wis enten teng lokasi niku. Nah. Dan karena di Indonesia niki tempate nggih jembar, ya niku diusahakan nggih mayite ning ngarep. Bukan berarti imam mboten, imame nggih panggah sing salat niku wau. Upama iki mayite ning kono, ning gotakan ngono. Lek nyolati ning kene. Kena apa ora? Nggih kenging mawon. Nek upama ora kenek saiki ya, upama ora kenek. Sampeyan delok teng Mekah nika. Wong ninggal kan akeh ya. Pas haji ngoten nika. Lah lek upama mayite kudu ning ngarepe sing salat. Lho ora kuput wong jamaah isine mayit tok ben salat lima waktu niku. Niku kan ora to, posisi mayit teng tempat jenazah, tapi teng salate tetep teng Masjidil Haram. Jadi mboten masalah. Ketika kita bisa seperti ini proses sempurna, nggih kita buat sempurna. Tapi ketika tidak, kita nggak usah ngoyo-ngoyo terus kudu ngene ngoten. Itu nggak sampai ke fardu mboten. Ya. Bon, paham ya? Bon, enek tekane. untuk mensolati. Nggih. Napa nih? Sing nyolati wajib madhep kiblat. Sing salat. Nggih. Nek salat tetep teng kiblat. Ya wong salat kan madhep kiblat. Baru lek posisine mayit upama nggone sempit gur iki dawane sakmene. Nyluwirit dawa ngono. Ya mayite mbok ujulne rono gak apa-apa, sampeyan tetep yang penting tetep menghadap kiblat. Aja terus sampeyan ngengkel kudune ngarepe terus mbok jejer ngene sampeyan madhepe ngalor, mboten angsal. Tetep menghadap kiblat. Bon, untuk mensolati pun ya. Nggih. Berikutnya proses salat nggih ngoten nika ya. Usolli ala hadzal mayyiti utawa ala hadhil mayyitati fardul kifayati lillahi ta'ala atau imaman makmuman lillahi ta'ala. Takbir pertama membaca Fatihah, bar Allahu Akbar niku baca Fatihah kan kabeh wis hafal. Terus takbir kedua Allahu Akbar baca sholawat minimal Allahumma sholli ala Sayyidina Muhammad. Lek upama iso sempurna ya kaya sholawat Jibril sing awake dhewe pas tahiyat akhir niku kan. Wa ala ali Sayyidina Muhammad kama barakta ila akhirih innaka Hamidum Majid nika. Nah, niku sempurna ngoten niku. Terus bareng ngoten Allahu Akbar maneh membaca doa mayit. Allahumma ighfir lahu lek lanang, lek wedok Allahumma ighfir laha. Lek upama mayite akeh ya Allahumma ighfir lahum warhamhum dijejer ae akeh. Nah, nggih dijamakne. Berarti lek niat piye Allahu wa usolli ala hadhil mauta. Aku nyolati kabeh iki mayit. Berarti wis penak salate pisan tapi nyolati mayit akeh. Lek kok sitok-sitok ya kapan marine? Pas enek tsunami ngoten niku. Niku. Jadi enggak perlu napa siji-siji tapi kita bersamakan. Niku nggih boleh. Bon. Setelah kita mensolati niku wau, Allahumma ighfir lahu warhamhu, terus kemudian takbir lagi. Sebenarnya rukune bertakbir lagi langsung salam, tapi disunahkan membaca doa Allahumma la tahrimna ajrahu wa la taftinna ba'dahu waghfir lana walahu. Baru terus salam. Salame niku ada tambahan biasane assalamualaikum warahmatullah, tapi di salat mayit enten tambahan assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ngoten hen wabarakatuh. Upama assalamualaikum tok ya nggih angsal. Assalamualaikum warahmatullahi juga boleh. Jadi mboten anu, mboten mengurangi atau membatalkan salat. Berikutnya nanti baru kita ke pemakaman. Proses kita memberangkatkan sebelum diberangkatkan niki biasane di apa nika? Dipamit nih. Niku lek mamitne ora usah dawa-dawa. Karena napa? Kewajiban kita adalah mensolati langsung menguburkan dengan segera. Ya wis langsung disampaikne atas nama keluarga minta maaf kekurangan dan yang sebagainya. Kemudian seandainya mayit mempunyai hutang atau apa saja dilimpahkan ke seluruh ahli waris. Ngoten mawon. Jadi ringkas, cepat, luwih ringkes luwih apik. Jadi ora usah kedawan kok dadi pidato sing manggul kekeselen. Setelah itu diberangkatkan. Cara kita mengiring jenazah, kita sebenarnya carane awake budal dhisik. Dititeni, ngiring jenazah kuwi sing ngiring budal dhisik, jenazahe ndek mburi. Aja ngetutne ya. Dadi sing ngiring ning ngarep, sing jenazahe ning mburi. Upama apa maneh ambulan ngoten nika, penak awake dhewe ndek ngarep. Niku jenazahnya teng mburi. Tapi lek ngiring manten, ngerti ngiring manten? Ngiring manten, kuwi mantene kon budal dhisik, sampean ndek mburi. Ngiring manten disiki, pengen diijabi apa piye? Nah. Jadi lek ngiring manten, mantene mobile budal dhisik, mobile sampean ndek mburi. Tapi lek ngiring jenazah, mobile sampean budal dhisik, jenazahe ndek mburi. Niku praktek mengiring jenazah. Kemudian ketika sampai di pemakaman ini ora usah digotong ya. Wis apa piye? Ping wae. Sakne. Nah, keturun. Kalau ini nanti prakteknya ini seandainya ini makam, ini prakteknya diletakkan di napa jenenge, posisi mriki wayahe teko kene. Dadi engko di napa jenenge, iki sirahe didukne utawa teko kulone ya, teko kulone mriki, nanti diangkat kepalanya, dipegang sini kan, tiga orang di bawah ya megang kepala, kaki, terus bandosan ini ki dilorot mengisor ini prosesnya. Jadi bandosane ke bawah, terus ini prosesnya ke sini. Dan ketika ini jenazahnya dipegang, sampean umpama bagian ngisor, bagian nompo sing ning ngisor wong telu iki mau, itu disunahkan membaca "Allahumaftah abwabas samai". Rapal aku, ora tau ngedukne mayit kan. "Allahumaftah abwabas samai liruhihi", niku lek lanang, lek wedok "liruhiha", "wa akrim manzilahu wa wasi'lahu". Niku sing bagian nampa. Bar ngoten dideleh ning luang landak utawa cempuren. Cempuren niku sing tengah niku, kaya proses teng gene awake dhewe niku. Niku pas didelehne teng ngisor niku maca donga "Bismillahi wa ala millati Rasulillah". "Bismillahi wa ala millati Rasulillah" niku didelehne kalih diiringne. Mbok, iki iringno, sampean enek sing nganu. Wong telu ning ngene. Nah. Miring, miring. Kono ya, ha, ngene. Ya. Jadi ini ya, ini tadi, ini nanti prosesnya iki kan luangan ya. Iki prosesnya ngeten iki, dideleh ngeten iki. Iki kan apa, tanah. Iki rada dimbrukne ngene. Tujuannya apa? Ben gak mlumah maneh. Terus biasanya wis disediakan jenenge gendu. Jadi lemah gede-gede ngoten niku dideleh teng mriki ya, ning tengkuke mriki. Ya engko lek upama akeh ya pokoke sing penting dideleh teng sebelah-sebelah mriki, tujuannya agar gak balik rene. Terus niki lek iso nggih ngeten iki. Posisine niki rada di, tapi aja murek nemen. Tujuannya ben ora balik ya mayitnya. Kemudian di sini proses di bagian wajah ini dibuka ya, pas wajahnya iki dibuka, pipine iki diletakkan di tanah. Nah, iki dideleh ning lemah ngeten iki, tapi ditutup ning ngene nggih sing dhuwur panggah. Jadi prosesnya yang penting pipine iki engko dibuka, diturokne teng lemah niku. Ya seperti itu. Setelah ini baru diadani, dikomati, proses bacaan adzan dan iqamah seperti adzan dan iqamah yang telah kita lakukan waktu mau sholat. Jangan memakai "qad qomatil qiyamah". Niku kula nate nderek Bahtsul Masail teng Tegal Dimo, niku malah hukume bid'ah qad qomatil qiyamah, karena tidak, ya jenenge lafat qomat niku ya qad qomatis shalah, mboten qad qomatil qiyamah. Tapi ya aja terus barone nek wong ngono terus bid'ah iki, oh, aja we. Ya. Sebenarnya niki dalile kenapa kok diadzani itu cuma dalil kias, yaitu mengkiaskan dengan anak yang baru lahir. Anak yang baru lahir disunahkan untuk diadzani dan dikomati, makanya orang yang setelah meninggal juga disunahkan untuk diadzani dan dikomati. Dan ada keterangan yang lain, mayat yang diletakkan di kubur bersamaan dengan azan itu akan diringankan dari siksa kubur. Mbuh kuwi mau cuma teng ngriku, dalil teng ngriku mergo diadzani apa bareng azan salat. Dan niki sing dereng enten keputusan sing pas. Mungkin sampean saged ing bagian musyawarah saged ditekokne mriki. Jadi lek mayit niku diletakkan di luang landak bareng karo azan, maka akan diringankan siksa kubur. Apa ya terus bar ngono adane adzan gawean kaya iki mau, apa terai bareng ngepasi pas enek wong adzan arep salat? Lek pas ngepasi adzan arep salat, berarti lek ngeburne kudu ngenteni adzan arep salat ae ben nganu, apa ngono ya. Niku bagiane sampean sing goleki dalile. Monggo mangke. Bon paham ya? Bar ngoten ditutup dengan sirap, terus di apa? Diuruk lah, diuruk selesai, kemudian ditalkin. Lah, ini proses talkin ini yang awake dhewe sing kadang salah kaprah. Talkin itu proses sing mentalkin, wis gak apa-apa, kon mudune ya. Wis. Hawa-hawane wis panas. Heeh. Kon mudune. Wah. Bon. Jadi ini yang terakhir, proses talkin. Seandainya ini proses teng jenazah, teng kepala, sing nalkin posisine teng kilene, ning kulone ya, kulon jenazah, duduk di posisi pas lurus kepala, maca ya fulan ngoten niku ila akhirih, he Mbah Bejo, awakmu saiki wis ning alam kubur, bloke ngoten niku. Sing ngrungokne iki sing salah anu biasane. Sampean sing bagian pendengar niku aja, cara prakteke ora lungguh. Sing ngrungokne niku posisine ngadeg. Bah, ora sopan nenek Mbah Yai lingguh, aku ngadeg dhewe. Ya memang seperti itu. Nah, goleki takbire teng Fathul Muin insyaallah. Ya, mulai gak enek ya digawe soal malam Selasa ya. Dadi niku apa bener ngoten niku? Dadi cara talkin niku sing nalkin lingguh, pendengare berdiri. Baru nanti ketika pas doa semuanya duduk doa. Ngoten. Niku proses talkin. Talkin selesai, biasanya kan bodoh mulih ya, mulih. Sebelum pulang sampean biasanya ngerti enek wong jikuk lemah pure ke. Nah, niku enten dongane niki. Niku jikuk lemah pertama membaca minha khalaqnakum. Jadi jikuk lemah minha khalaqnakum dipurne. Niki kan ngomong ya, awakmu mayit teko bumi iki didadekne minha khalaqnakum, terus ndonga. Lek ora apal ya gur minha khalaqnakum, jikuk lemah maneh wa fiha nu'idukum, jikuk lemah maneh wa minha nukhrijukum taratan ukhra. Tapi lek apal dongane niku kan gur ngomongi awakmu teko lemah, terus barno awakmu dibalekne neng Lemah. Sing terakhir, awakmu sesuk metu teko lemah maneh besok, sesuk kiamat. Ngaten. Tapi ada doa sebenarnya. Pas niku minha khalaqnakum yang pertama ndonga Allahumma laqqini indal mas'alati hujjatahu. Allahumma laqqini, mugi jenengan nemokaken teng mayit niki ketika ditanya nemokne hujjatahu ing hujahe mayit. Dadi awake dhewe ndongakne ben pas diparani malaikat, ditekoni, iso jawab. Kurane gak lingguh. Gak apa-apa. Sing penting tangan tengen ya, aja tangan kiwa. Jadi ketok engko lek wong sampean upama dadi wong alim aja sampai upama gak lingguh mboten napa-napa. Dadi ngombe lingguh niku enten dalile, ngombe ngadeg ya enek dalile. Tapi lek sampean pengen nglakoni ngombe ngadeg kudu ngerti dalile dhisik. Jadi goleki dalile. Dadi tapi lek tangan kiwa wis jelas elek. Kula nate mireng ya, saking setunggal alumni Mbah Yai nika pernah, Mbah Yai kita almarhum Mbah Yai Lukoni, pernah diajak teng undangan ngoten. Nek mboten salah teng daerah Pundungan apa pripun, menghadiri undangan pengajian, enek salah satu kiai teng mriku. Kok ngunjuke niku gawe tangan kiwa. Mbah Yai langsung kondur. Nah, niku sangke napa beliau menjaga adab. Mulane dijaga tenan. Walaupun gur ketoke sepele nih. Jadi yang pertama minha khalaqnakum kalih ndonga Allahumma laqqini indal mas'alati hujjatahu. Kemudian ambil lemah lagi, kita sawurne ngucap wa fiha nu'idukum, terus ndonga Allahumma ftah abwabas sama'i li ruhihi. Ya Allah, jangan buka lawang langit untuk rohnya mayit niki. Yang ketiga wa minha nukhrijukum taharatan ukhra Allahumma jafil ardo ngan jambaihi. Ya Allah, jangan lebarne bumi niki untuk lambunge utawa untuk badane mayit, aja sampai dipenet. Mergane mayit niku ning alam kubur enek sing langsung dipenet karo lemah niku. Nanti ada cerita ngene niku, dibuka enek sing mayit apa ada sesuatu teng anu terus didudah niku wis mlesek kabeh awake mergo wis dihimpit kalih bumi. Niki kita ndongakne muga-muga bumi ora menghimpit mayit niki sehingga bumine malah dilebarkan sehingga mayite dalam keadaan tenang niku. Dan nanti diusahakan jangan sampai ada harta yang ikut kependam teng jerone kubur. Kok enek bondo sing kependem teng mriki niki wajib didudah, dijikuk. Kalau itu memang harga yang berharga karena termasuk tabdir mubadirne bondo. Tapi lek gur cincin karet ngono ya aja, sakne mayite. Ya. Bon, niku untuk proses mengkubur dan sampai mentalkin. Setelah itu kita meninggalkan, diusahakan ahli apa keluargane tetap mendoakan teng ngriku. Ora ketang gur maca Fatihah terus Allahumma firlah warhamhu niku didoakne dhisik lah, diwacane apa dhisik teng ngriku. Aja langsung ditinggal. Bon niku proses mulai awal hingga akhir. Monggo enten sing ditanglet nih. Tak waktu. Napa? Kalau pakai peti itu kalau Tidak ada darurat, tetap harus dibuka. Sing bagian ngisor terutama. Jadi mayat tetap harus diletakkan di tanah. Nah, tapi kok tanah kuwi mau berair, kayak contoh teng niki, teng DU niku, usum rendeng ngeten iki nduduk jereke sak meter ngene wis banyu wis akeh. Lha niku mboten ana apa karena darurat. Tapi ketika tidak, ya harus dibuka terus dimasukkan. Nek petine niku barang berharga, oh iki jati kabeh, wis jikuken ae digawe apa ngono. Iki lemari apa piye ngono. Tapi nek sampean gak iman-iman ya gak apa-apa, niku dikurep nih dige tutup. Jadi tetap mayat posisinya adalah menempel dengan tanah niku wong. Jadi lek darurat baru mboten napa. Lek ora darurat harus niku. Nggih. Bon, enten malih. Bon nggih. Nggih.